Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalian kula Agnia Olivia Hairunisa. Wonten mriki kula badhe mraktekaken caranipun ngagem busana Jawi Putri. Nah, ingkang sepindah siapken jarik. Jarikipun dipun bubutaken ngantos rapi. Namboten supe jarikipun kedah sampun diwiru. Ingkang saklajengipun ugi dipun siapaken stagen utawi kendhir supados saged ngencengi jarik ingkang sampun dipun agem. Stagenipun kedah dipun ubetaken wonten awak ngantos rapi. Sasampunipun stagen dipun agem, saklajengipun stagen boten supe dipun kencengi ngangge jarum utawi peniti. Nah, saklajengipun kebaya ingkang dipun siapaken dipun agem lan boten supe dipun rapike. Salajengipun sasampune dipun agem sedaten, busana Jawi Putri sampun siap lan sampun pungkasan. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.